Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dikasih spesial campur sari ya. Karo Mbak Tiri Medang ya. Persis. Awan-awan Medang. Medang sambil karo cimblung. Rondo kempling. Emang bener wis rondo. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Badhe tindakan Mas. Ngaren tindak wae ora numpak taksi. Ora duwe Dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Gleresan Mas alias kebetulan belanjane kadah rodo kabotan yen purun Mas enggal ngrencangi tekan omah mangke eka opai engko tak opai lho Mas. Upahe nopo? Topel bolehkan kowe momongan niki blonjo nopo Bayu Woyo-woyo jos. Ampun kelo Mas sampeyan ampun ku jiwa kula rondo anyaran ati tinggal bojo sakno awan-awan lunga blonjo ning pasar bae uing-uing rawan rondo kanggoku rapate penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jo Sumerang iya ben rondo dijamin kempling senane kempling Rosado adone Semarang Sruweng ae pasar Sruweng ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi badhe tindakan Mas ngaren tindak wae ora numpak taksi ora duwe cicis dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani gleresan Mas alias kebetulan belanjane kadah rodo kapotan yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opai nopo wis tenang Mas tak opai arep upahe opo topel kan kowe momongan niki blonjo napa Bayu badhe pindah ampun kelo Mas sampeyan ampun ku jiwa kula rondo lawasan ditinggal bojo sakno lunga blonjo ning pasar bae uing-uing rawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jo Sumerang iya ben rondo dijamin kempling matur suwun sami-sami